Pangrah tewel. Ora oleh mau kono ora kena. Tak ladinge iki talenono pucuke. Malah wingi dreweran terus ndi-ndi. Oleh domongi wong tuwek kuwi lho pring kuwi lho ngarepmu lho. Pring kuwi lho cepet ngisarmu lho. Nah, iku nes lempetno pucuke. Kaya nang desa ono lho lali ta adatmu. Heh. Ngobrol rak melengek. Sepatune ketipa pulot. Heeh. Genten kak pipa. Kira-kira taline no. Yo ora, ngene iki cekelun. Sut. Kowe kok ngomong kontrol. Kali adatmu to. Aku wedi to. Nyawang dirinya. Kalau awet menggi gantol tewel lho guys. Jane ra dhuwur nemen. Tapi ra gedok lah dhewe iki wong pendek kok. Dan jengat-jengat to. Ngomongi. Oh. Ora nek taline jengat-jengat dengkluk tok. Enak sing jengat lho. Lho kan. Wis pancen yo kontrol jengat. Ngono nyeneni kancane. Oh. Santai obor arep entek. Baru kena sitoke. Nek tali kok yo angel men to. Ngerti ngono nggo rumput Jepang cah. Sampai obor entek. Kowe ancak-ancak menek titik lho ora apa-apa, Beb. Alah yo Teko. ndasku. Ini pokoknya mengikuti kegiatanku terus guys ya toh. Perkawelan. Engko nganu aku nggo loro tok lho ya. Loh, kok aku. Loh, lah kok jerimu sarep nggih blendi ya? Kuwi akeh lho. Takkan lah go loro tok. Jembet kon gawakno jembet. Kene nek nggone ra. Kulkas sing tidak bisa banyak-banyak. Kulkasmu ki jan. Lah kan Pak Ija tukang bengkel-bengkel iki. Wis tak godhokne nek jembet. Kulkase ngene ku sing Iya, freezer. lemari ini es barang kulkase mbok gendute loro. Genku kayak kulkas-kulkas gede ngono kae. Pak Ija. Tetep jengat. Ditaleni sak garane ngono lah, adalah ngono. Kita iki wong kampung, jadi ini panggang kampung. Sing dikangeni ora jangan iwak apa nganu, ndak lho. Dikangeni Iwak kebo. babale aja katut mana-mana. Eman-eman, tapi cacah lek nduwi sak babal-babale di retas kabeh lah. Sitoke lho ya gedhe, Beb. Lah, dalah mak gelubuk. Alhamdulillah. Serasa gelubuk ngono. Wis piye? Wis. Engko nggo balik wis peyok kita. Dengkle masa mesti gendong telo bareng. Ya Allah, Tak kalah modele adek. dobel. Kowe arepe nang mahku terus nang ngarepan rajang-rajang tel di sawangan kamerane wong dhuwur. Ya Allah, babune gendut, babu mangsat. Iki pokoknya nganu iki, proyekmu nganu, Beb. Masak tewe sing akeh engko lek rong dadi blendrang, aku rong rasa diwek iki. Ya, Beb. Yo, buake kebu. Ora bilang glundung awake dhewe mong. Akeh kok. Oke lho kuwi. Tapi kok lek dirajang ya mau mimpes lho. Ya ora mimpes Kalau sesama. diunjak kene Beb tek nganu ya. Adewe iki karo nggawa cutik. Digotong ngene iki wonengen. Tak kan lah budakmu mau gotong dhewe sengkleh. Jareku awakmu mikul ngono. Terus ngene Iki menek prank iki. ngene lho ya karo mungkin terus aku mau kon ngene lho ya sampai tekan kota. Kowe nglenjit wae sih. Kancane butunge iki jarem kabeh. Mo, kowe paling ngene kene nganu mau mikul
Ki mau wis Soalnya ngisi melorot. amunisi lho, Don. Mau oncek ira. Juncak lho nek kene ben rotok kelong bobote. Ya wes ngono ya, guys. Kita oncek-oncek dulu. Oncak-oncak Sampai tewel dulu. Jumpa. Oke. Lain waktu. Dadah. Wis ngono ta? Aja lali kentu. Wis kuwi wis pas foto tuman iki. Sekarang ngono ndak marem Cilik deh. Jawa Timur. Wes.